pituit damar mati mulia Siti lunga pasar sapi mati semar mendem do re mi sol wis prawan kok sik ngompol mirot nek Mas Dion clanane mlorot katijak bareng aku waktu terang bulan udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya belum berapa lama saya duduk dengan tenang datang kawan saya Cak Kuntet itu namanya ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu taksi kita sorak bersorak taksi si Tanjung Perak tepi laut mancing iwak oleh welut katok cilik kecilian katok gede kegedenan paling enak aku pinter tak kayak 10.000 paling enak ayo sarungan bojoku seneng ngomel nek gak takei blonjo aku dijak duel pinara ingkang sekeca mirsani Lodrok Butiwi Jaya kesenian daerah Dolor Lodrok Butiwi Jaya kesenian asli bangsa Indonesia menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sing berlandaskan nang Pancasila aku nek delok nek desa kene wis ketok maju pembangunane omah gedhong wis padha duwe pancene gak kalah karo desa liyane mula Pak Lurah lan pamonge dulur pancen giat-giat iso nuruti karepe rakyat nek ana masalah musyawarah lan mufakat pembangunane cekne tambah hebat langsung mlaku-mlaku sekali lagi
ayu tak lirak-lirik kok mesem guyu kepingin kenal sapa jenengmu nek jenengku Aris asli omaku Prambon RT loro RW 1 elek tanpa rupa aku melok seni supaya seni tetep lestari kene ayo kenalan sampean rondo apa isih prawan ojo ngado kene cidekan masih rondo mbak aku yo doyan mek bedane rondo karo prawan nek perawan kadang isinan tapi nek rondo tatah temenan durung ditari kadang wis mapan namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura eman-eman ayo manut aliran jama ya pengumuman bagi yang menemukan dompet di toilet Balai Dusun dompet atas nama Cak Sarmin tolong kalau bila yang menemukan tolong dikembalikan ya dompetnya koncone lodruk ya ngomong ijen kanok rewangi ya kaya sangkakno kaya wong gendeng ngetokno kanca-kanca ya wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wancine kowe ditaupke karo priya bagus kang padha sugih ora nyono lan ora lenggewo yen sliramu teko palakrama tu jang tung tak tung ding dong tak tung ding dong tak dong ting tung ding dong tak tung tak tung ding dong tak tung tak tung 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 dang dang tung ding dong tak tung dum dum kanduwe isin lapo ketara kanduwe isin lapo isin popong adoma lan edoma ida sukon putuku aku putuku ngacor ae aku ngene iki wong gamelane entek kok wis joget ae gamelane lho mandeg lah rumangsamu si joget iku sapa lho kan joget tang ngene iki gendeng anggo kene didole joget paling yo nandak paling nandak gitu tayo pak lah kok ketawil-ketawil ngene iki lha apa ngene iki nyelek duit jagane bang meneh tete jagane bang kon ngomong bang aja ngomong celap-celup lho kon lah apa ngomong bang lho ancene iya apa lah Senen meneh iku Senen bange aloro apa Amarta BKM iku nek Senen Selasa ya Mekar teh Mekar lah Rebo iku syariah
rebone syariah ya. Iya iya. Kemise. Kemise yo njaluk goblok. Oh, kok iso njaluk iku? Lah nek Senin iku temenan. Apa oh? Bayar iku nggo kene iku wis wong ayu-ayu iku temen. Iya. Sing guyung-guyung rumah sawu Apa? sapa? Lho, sapa? Ketuane iku goblok. Kok dikampleng karo ibu-ibu kapok. Nah lah apa aja ning ngono lho. Kon karo. Ya wong bojoku iki lho kan menggawe bayar balas. Bukan bayar. Oh tak kandhan. Iya, Nek apa? Senin iku bayare mesti wong wedok-wedok ayem nek njaluk nang sing lanang. Iya. Pak, lapo? Ah. Jaluk duwe gawe apa? Bayar bank, Amarta. Wong lanang-lanang kae beluok. Belum. Nek Terus? Selasa. bayar mekar kan? Iya, mekar. Pak duwe. Terus? Gawe apa maneh? Ah. Bayar bank apa? Mekar. Terus langsung. Iku nek tiba Rebo kok tak kandhani. Rebo, Temenan aja kondo-kondo. Apa? Nggo kene iki nek mulai jam 09.00 awan, jam 10, jam 11. Iya. Akeh wong lanang-lanang setruk kok tak kandhani. Lho, apa kok sampai stroke? Lah sing wedok-wedok iku nek njaluk dhuwit nyenggrok. Iya ta? Iya. Kon karo. Dikandhani kok nek njaluk. Pak, lah dhuwit. Ngono ta? Iya, gawe apa sih, Bok? Bayar bank syariah. Syariah. Sing lanang gate ngomong. Ya apa? Aduh wis gak ono. Oh niku. Temenan. Wong kene masak. Nggo kene iki terus terang ya nek gak percaya ya surpin dhewe. Iya. Iki akeh sing kejadian. Kejadian apa, Det? Lho. Nggo kene iki akeh sing duda-duda kon. Iya ta kon? Iya. Kon kok soro? Lah. Akeh sing ditinggal minggat sing wedok. Lho, perkarane? Perkarane bang-bang iku. Lho. Oh, Ya temenan, kok kene iki akeh sing minggat kok kandhani. oh iya. Aku winginane iki lho. Nggo jembeng. Iya. Kok iso jembeng? Ijeng, benjeng. Kok iso jembeng? Nggo benjeng. Iya. Kepethuk arek telu. Arek telu. Malah aku mlaku ambek nangis. Heeh. Lapo peno iku kok nangis-nangis? Iya. Walah aku entet aku gak wani mulih. Nah lapo kok gak mulih? Iya. Aku tak minggat ae ya. Perkara apa? Gak iso bayar syariah. Wah iso lho. Sano tak kandhani. Iya. Main go kene. Main kok monggo soi. Nggo munggu soi. Iya. Ya munggu gibeng. Monggo gebang. Kok iso gibeng Apa? lho, gibeng bathukmu kono. Munggu gebang. Sebutan Pak, Sampeyan potong, Mak, sampeyan potong. Nggo munggu gebang. Munggu gebang. Dasare Iya. pemimpine Pak Lurah. Lurah, Wonge jos. wonge jos. Memasyarakat. Memasyarakatkan. Embonge deloken. Embonge apa, Det? Jegelong. Kon ngomong kok. Maksudku sing nggo kono dudu nggo munggu soi kene. Munggu soi nang kono ya. Nyatane. Main nggo kene iringane bali desa. Iya. Ya apa genjote? Genjote apa, Det? Jeblok kabeh. Kok iso ngomongno iku lho. Guyon. Guyon iya. Bahasa Inggris sudah mengatakan Bahasa Inggris sudah mengatakan Armstrong leadership. oh iya. Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Kon kok pinter. Kandhane wis gak usah tepuk tangan apa artine tepuk tangan kalau tanpa saweran. Nah, ya iku bener. Makane Pak Lurah tak jono kaya ngene gak nyawer ke baju. Boten ngapunten. Guyon. Temenan Pak Lurah kene konsisten ambek wargane. Kon lho sing utang-utang nggo bang-bang iku. Bang, iya. Ping siji wong gak sepiro duwe. Wong gak sepiro duwe. Ping pindho wong nemen. Omahe gedhet. Iya. Paribasane. Langsung sing krungu utang diparane mbek Pak Lurah ngono. Diparane Pak Lurah disauri ta? Didugang kok to. Kon kok ditugang. Lho masyarakat lho kakek utang Bene disauri. Ya gak ngono iki intermezzo ae. Iya. Ya nae. Nyatane wong kene Rukun. Tapi aku nggo kene mang ya ruang ngono gak teko. Apa kok gak teko? Alah. Teko kene ke prasaku aku tak seneng-senengno.
lunga. Ndelok nggo pawon. Iya. Sing rewang boloku kabeh. Lho mosok Det? Kandhane diborong kok. Iya ta. Wong omahmu lho Jombang, kene monggo soi kok iso bolomu lho. Le. Boloku kon terus sing adang iki. Sing adang. Adene mak nomor 2. Lho adene makmu nomor 2. Iya. Sopo Det? Ayu Warti kuwi apa? Iku Yuwarti ya. Ayu Warti. Iku mau sing adang. Iya. Kon masalah ya Allah Gusti. Pak Lurah manang di pas sampe tambahi sakno Pak. Oleh musuh isi sampe kelilik kenelas. Iku mau sing adang. Sing adang ya. Nek sing raki sego gak usah dipikir, sing kora-kora. Sing kora-kora. Iya. Sopo Det? Ayu Puniwati kuwi apa? Lah ya rek, penggawean sakmono kae diborong wong loro borongane pira? Yo. Ya. Kora-kora sampe kopak-kopak bokonge. Lah opo? Lah ya apa kejegur umbah-umbah. Sampai kedekaro mbah-mbahane iku lho. Masalah dulur gak apa-apa iki bantu masyarakat. Yo. Kora-kora wakas. Iya wakas. Kok sing diarani Warti. Yuwarti. Sing adang. Iya. Ambakno wong delodok ngono. Lho, delodok lha apa Det? Aku mlebu bleng nyumpet rokok. Iya. Mari nyumpet rokok kebul itu tak metu-metuhi aris. Iya. Ojo kate runu, Dik. Mbok kene ae kangen aku. Dikek kursi dek cilik ijo. Kayak kursi di. Iya. Ambek ngene iki. Wis Wis seru aku nggo burine lho, wis dasteran. Heeh. Dadak meguwo kok karepe kompor ambek ngomong. Masalah ris. Bocok kebacok. Dastere wareng sok ketok ngegel wis Lho, opo ne? alat kompore kok. Oh, perasa aku. Rumah samu TV berwarna ngono ah. Kombo. Wis gak enak aku. Lah endi yu Puniati? Wah. Yumu kok ndoprok. Yo saking akase kok ora kok. Wer. Tole. Nggo iringane ku lho ana tas kresek loro. Tas kresek loro. Iya. Oh, isine apa iku, Dak? Alah gak nglumpune iwak karene wong mangan to. Waduh. Kayu guyon yuk. Kon kok gak dimasakno kapok kon. Gak dimasakno kapok kon. Lho, wis disiapi. Diarani pangane iwak bandeng. Iwak bandeng. Iwak pitik. Iya. Iwak empal. Mie ngono. Sing tak senengi apa? Sambel terasek. Sambel terase. Sak laya lho. Salayang lho. Tak sendok blek. Rasane enak. Enak. Tapi wong gede esuk ya mambu siri. Wis gak usah ngono kene. Gak usah mikir aneh-aneh, kabeh mang secara tidak langsung dihormati matur sembah nuwun. Rokok istimewa. Mangane ya jelas kan milih-milih. Diarani kopi nggo mburi ku temenan lah wis ah. Kotong belong. Bisa ngono ta lagi. Kebacut arek-arek. Wis gak usah mikir aneh-aneh. Gak usah. Nyanyi titik. Oh, nyanyi kok iso nyanyi ta? Alah ya mbok iso mbegak. Kok ya iso ngono. Andai ku tahu kapan tiba masaku. Tiba apa sih? Iso ya. Wae rak suaramu, wae rak temen. Lo lali. Iso lali ku. Andai ku tahu kapan tiba masaku. Ku akan memohon tolong panjangkan umurku. Iya. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon tolong jangan kau ambil nyawaku. Aku takut kepada peta tak terhingga sepanjang masa. Oh, aduh. Iki rambut tabuhan naga iki. Kan seneng. Kan aja memperbesar kemaluanku lho kan. Loh, kok iso memperbesar kemaluanmu ya apa sih? Kemaluanmu sak pira? Aja isine-isine aku. Kon malah nyanyi lagune ungu sih.
Lah kok iso blakrak nang gone kasih ibu. Rungokne sing temen. Andai ku tahu kapan tiba masaku. Lah iya Akan memohon tolong panjangkan umurku. lho yo enak. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, Loh. ku akan memohon jangan ku ambil nyawaku. Nah, Aku takut. Ayo. Ya kasih ibu. Lho kon. Maju kabeh. Aja situ-situ. Suwen. Maju bareng antem kabeh kon. Lho, sabar to. Gak karu-karuan. Sabar to. Gak sabar-sabaran kon karo